ngendi pawane ngendi dik ngendi lek ngendi kene kene oke siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangke mbok bilih saking para nah pakde-pakde oh saged mirsani to weh mbok bilih mangke wonten dawuh ngersakan lagon dawuh mawon ampun sasungkan dadi nek request ora sanggup duit ora masalah mekaten ning nar rengu wah lha niki cocok nggih niki sing ibu-ibu ngersakin apa bu mboten oh ngersakin apa lewo siap nggih mas niki kanca-kanca manunggal makarya menika kasengkuyung kalian bapak ibu tanggi tepalis danipun wonten ingkang ngersakin rengu ugi wonten ingkang ngersakin lewong lintang asmoro ugi wonten kalah dandut versi ini pun campur sari dandut nggih. Kanca-kanca saka musik Siska Arum wong ayuran dirung kasumanggaken saka saka saka. Nggih, nindi urung nindi sik ding nindi nindi. Lho tak kira telu. Nindi nindi. Nindi. Pondok ingkang baken ngene dadi apa sing ning Jawi sing ning lebet menika ngersakaken lagon diaturke padha ya nduk ya oh diaturke lagunipun padha padha mau berarti padha ali-ali ora lho nyo ora ngono tegese kan iki enten sing ngersake reng oh, ya diaturke sing ramu sampun apal kok aku ora ngapal mas ya, terus piye iki mengko aku maca ora ora dadi ngopo-ngopo sinten to sing nyuwun sing ngersake Pakde ingkang ngagem kopiah kono wae Pakde ingkang ngagem kopiah lha wonten pundi sak menika wonten Bauri kono kok oh ngoten pangapunten nduk nindi aku mau ki kuyu lirakon tak krungu sakit cilike ku lho mas saiki mundak sesune nek ora sanggup diet ora sanggup diet nggih rengu diaturke rengu lewung ugi kalah mangke lintang asmoro kalian bapak mekaten nggih iki aku yakin iki sah iki iya ora apa-apa ndang niki spesial buat Pak D sing ngagem kopiah nggih ngersakne yeah. Rengu mbok menawi kersa nderek nyanyi sing tak takonane nggih wonten pundi mas wonten jero mriko nggih oh mboten mboten kersa mboten kersa nggih Saat
Nduk. Nggih, Mas Atis. Menika permintaan Atim kok Atis sapa ta? Permintaan langgam menika Tiwul Wonogiri nuwun kanca Handana mekaten nggih. Oh nggih. Sembah nuwun mangke. Bebile kepareng atur berkah dono swanten nyawiji kalian kanca-kanca sakam. Berkah dono swanten angsal berkah arta nggih angsal sanget lho, Pak. Nduk. Tak elek nek pisan meneh yen buto lho Mas. Nek enek daerah kene iki aja pisan-pisan ya to. Aja pisan-pisan. Ya wis, ora pisan-pisan berarti pindo-pindo ya Pak Ki ya. Ping telu. Aja mbahas babakan redono. Oh, lha ngopo Mas? Piyayi mriki niku sampun tanggap sasmita tegese ngono. Lho, iki padha karo nyuwun rumahsaku ya. Aku wis tak pasrahne karo sing kuwasa kono barang iki. Ning nak umpama ora diwenehi ya Jaluk. Jan krune akeh luar biasa. Saking Ameng Rawuh sisih kidul. Nggih. Ngersakne ngersakaken selendang biru. Selendang biru. Kalian LDR Ladrang. LDR. Oh, kedek tes mak aku nyawang selendang biru itu ya, Mas. Leres. Itu toh, enek neh toh. Nggih. Kalian wedi kelangan. Ya. Buat mempelai berdua pinanganten kekali. Siap Mas. Mangke pun pinangkane setunggal mboko sawiji diaturke dihabiskan monggo Ndik. Let's go.
Nduk. Matur sembah nuwun nggih. Iki sembah nuwun ginasteli suwun ya Mbak ya, ya Allah.